Anggota Satreskrim Polsek Ngawi Kuto nyekel Satpam Sekolah SD Muhammadiyah Siji Paron Ngawi. Pelaku jenis Pradian Kristiansyah, Syah, telung puluh tahun warga dalam Trunojoyo, Kelurahan Margo Mulyo, Kecamatan Ngawi, Kabupaten Ngawi. Pelaku gak liyo Satpam Sekolah SD Iku Dewi. Pelaku sing lagi kerja dadi satpam sekolah katulan Januari taun 2022 iki, barek sekolah ditugas noda di satpam barek Pak Bon. Tapi percayae pihak sekolah malah disalahgunani no pelaku. Pelaku sing aruh keadaan sekolah sepi malah dicolong barange. Pelaku ping telu nyolong telu proyektor weke sekolah. liyanku teko dasar raotaane pihak sekolah sakgurunge pelaku ya spet njopu pirang pirang duwe sing onok nangjil kota amal Infak Mmbaek Dedi cowok gawe tuku HP Wakapolres ngawi kompol Riki Tridarma ngomoong nang perkara iki pihak enjirit pelaku barek pasal teluk en 6 loro ka HP perkara nyolong sing incuman ukumane limbang tahun dipui